Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yakhlifuna billahi innahum lamintum. Wa yakhlifuna lan podo supoto sopo ladina billahi demi Allah. Innahum setune ladina iku lamintum. Yaktine golongan sira kabeh ai mukminuna tegese pira-pira iman kabeh wa mahum lan ora ana utawi ladina iku mingkum saking sira kabeh walakinnahum lan tetapine ladina iku kaumun kaum yafrokuna padha wedi sapa ladina ya khofuna tegese wedi sapa kaum antaf alu yento ngelakoni siro kabeh bihim lawan kaum kal musrikina kaya dine pira-pira wa musrik payah lifuna mongko podo sumpah sapa ladina takiyatan krono ngrekso awak lau yajiduna lamono nemu sapa ladina marjaan enggon mungsi yalji una podo ngungsi sopo ladina ilahi maring marjaan au mahoroten utawa piro-piro leng onok bumi saro diba tegesi piro-piro leng onok bumi au mudholan utawa ngon manjing maudian ing panggonan yadakhuluna podo manjing sopo ladina hu ing maude lawalau mongko yektine mengo sapa ladina ilahi maring marjaan wahum utami ladina iku yajmahuna podo enggal-enggal yajmauna enggal-enggal metu-metu sapa ladina yasrauna tegese enggal-enggal sapa ladina fituhulihi indalem manjinge fituhulihi indalem manjinge marjaan wal insiro filan mengo angkum saking siro kabeh isroan kelawan enggal-enggal temenan layarudu ora nolak ing marjaan opo sayun swiji-wiji kalfarosi koyo dene jaran aljamu kang kang negar utawa negar wa minhum lan iku setengah saking ladina man utawi ana wong yalmizu nyacat-nyacat sapa man ka ing sira yoe putegese nacat-nacat sapa man ka ing sira fikos misodakoti in dalam ngedum piro-piro zakat fa'in uktu lamon diwai sokoladina minda sangking sodakot rodu mongkori lawa seneng sokoladina wa'ilam yuktu lamon ura diwai sokoladina minda sangking sodakot ada mongkong larani sokoladina man hum ing ladin azamongko ngelarani sopo man hum utawi man iku yaskitu napodo bendu sopo ladina mulai geger-geger iku gak masalah beda pendapat hanya beda pendapat dan pamare ya
goti pirame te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 t
yang jelas beda to rek. Ya, iki apa? Fa in utu minha radu wa illam yutu minha adahum yas khitun. Yas khotun ya. Yas khotun. Nek diwehi seneng, nek gak diwehi ngelarakaken. Bendu. Walau annahum lamono sedunaman iku radu padha ridho sapa man ma ing barang ataparing hum ing man sapa Allah Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Allah minal ghanaimi saking pira-pira bondo jarahan rampasan wa nahwiya lan sepadane ghanaim wa qalu hasbunallah sayu'tinallahu min fadlihi wa rasulih wa rasuluh wa qalu lan ngucap ladina hasbuna utawi kang nyukupi kita kafina tegese nyukupi kita iku Allahu Gusti Allah sayuti bakal paring na ing kita sapa Allahu Gusti Allah min fadlihi saking kenugrahane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah min ghanimatin saking jarahan ukhra kang weneh ma ing barang yakfi nyukupi apa mana ing kita inna ilallahi raji'un inna sedune kita ilallahi maring Allah iku raghibuna padha demen kabeh ayuni yen to nyukupi sapa Allah na ing kita wa jawabu lau utawi jawabe lafat lau iku lakana yektine ana apa ridho iku khairon bagus lahum kadueman innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati kulubuhum iku ya nimang innama sadaqatu sak temene utawi pira-pira zakat azakawatu tegese pira-pira zakat iku masrufatun diweaken diweno lil fukara imaring pira-pira wong fakir aladina wong akeh laya jiduna ora nemu sapa ladina ma ing barang ya kok utumibo apa ma maukian enggon tumibo min kifayatihim sangking kecukupane ladina sing diarani wong fakiriku uang nyambut gawe yoan tapi tidak mencukupi butuhe sedina suwengi selawe ewu tapi kaya nemek 15 ewu kurang pira sedasa iku jenenge apa kira wal masakin lan pira-pira wong miskin ala dina wong akeh laya jiduna ora nemu sapa man ma ing barang yang fi kang nyukupi apa ma him ing ladina lan nek wong miskin iku apa wong sing usaha mboten angsal gak tidak ada kaya tidak punya penghasilan nemen di fukara ambek masakin nemen masakin nek wong fakir nyambut gawe butuhne 20.000 tapi kaya nemek gansal 11 iku jenenge wong apa rek lan miskin mboten nyambut damel mboten gadah kaya babar pisan iku jenenge wong apa rek
nemen di fukoro ambek masakin. Wal amilina lan piro-piro wong amil alaya ing atase sodako amil panitia ai asodako ditegese piro-piro zakat min jabin saking wong kang ngumpulaken wakosimin lan wong kang bagi wakatibin lan wong kang nulis wakhasirin lan wong kang ngumpulaken. Sopo amil iku uang sing ngumpulno zakat, bagi zakat, nulis zakat, ngumpulno zakat iku jenenge bare. Jenenge pani. Paham re ya? Amil iku pani. Ya. Wal mu'alafati lan wong kang didemenaken apa kulubuhum piro-piro atine ladina. Al-Fatihah. Ya karena berdoa, ya karena berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.